riya ing dalem dadan sing ana hubungane karo donya iku kaya dene ngetokne lemune awak otot iki wis kelambine dibuka ben ketok awake lemu seger awake badane ngono kuwi yo larangan utawa rumangsa paling ganteng rumangsa paling ayu mulane lek omong wong wedok yang ayune ya kaya kemenyan digawe-gawe sak piturute kuwi ya riya dibendani karo Gusti Allah. Kita hati-hati ngeterapne ajaran agama Islam lak kotang apa mestine dene wong ngarani urusan kono. Aku ndangen-angen piye-piye. Iki hubung aku lek bab agama mung karo Gusti Allah tok. Liyane Gusti Allah ya ikut campur. Apa agama? Nyocokne ucape lesan lillahi ta'ala. Soalnya apa? Uang ngarani menyono dakwa darosak tenan. Tapi sing paham roh genah jelas kan Gusti Allah. Tur sing bakal biji ya Gusti Allah. Iki kita wajib hati-hati tenan. Aja nganti ibadah kita sing wis pirang-pirang taun entek resik dipangan riya. Kaya kayu kobrong. Arep pirang-pirang tumpuk pangan geni mreontak. Bahayane kaya ngono kuwi. Bahayane kaya ngono kuwi. Mulane bab tingkah laku nindakne agama aja terok-terok liyan kejaba mung laku ngaji rohku ngertiku ngene mulane tak lakoni ngene perkara ngono-ngono kuwi aku ndak ngerti mbuh ya ora maido ya ora nglakoni ya ora nyalahne ya ora benerne aku ora roh aku mung manut apa rohku iki dosoan dilane wong akeh grogi luwe-luwe sing ngelokne rumangsa sak dhuwure sing nyalahne rumangsa sak dhuwure grogi wah lha iki amah dadi mamang-mamang amah sing nomor loro riya ing dalem tingkahe lan penganggone. Neng ta nganggo iki ampreh ketok aku ki wong kusuk ngono ki
iso upamane sarungan sak bisa jengkol titik dadi kentole ketok merga saking ngati-ngatine aja kecipratan najis. Iki kelambiku tak gawe kaya kelambine wong ahli ibadah. Terok-terok gawe merga iki nang Samongan aku ben sejen nang Samongan ngangge kethu kaji klambine putih kaya rok tekan dengkul lengan dawa karo nyekel tasbih. Tanggapane penerima tamu kan beda. Dan dituntun aja kadang. Berarti kasih ya kuwi ya iya. Bareng salah tenan ora ngangge ngono. Wah, konangan genah. Kuwi malah konangan. Tambah salat ijen nang omah. Ya kuwi tansaya genahna. Ya hati-hati. Kita disupre blak kotang belajar apa enenge. Ora usah sungkan, ora usah bangga apa enenge. Apa mestine ndak usah ditutup. Gusti Allah wis genah. Arep kok tutupi sing kaya apa ra nek gaene tur sing biji Gusti Allah. Sing biji Gusti Allah. Sadangan. Jane kalungan serban ki ben apa to? Nek Pak Yai. Apa mergo adem? Lah nyapa? Gaya. Gaya. Nah. Lawang, lala nyekel tasbih mau nggih apa ta jan? Ya lah donge salah. Lah parepe salah ta wira-wira.